Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ilona Nilam Hairani saking kelas 11A, nomor absen 13. Kula badhe ngembang maca pat kinanti laras Rendro patet songo. Marmo tinta beri kula angulah lan tiping ati rino wengi den anadya pandak panduk ing pambuti bengkas kahardaning driya supaya dadya utami. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.